Kang deloken Ria gawe mistik maneh. Mangkane wani tenan padahal wis diilangi karo Bu Alia. Lah iya padahal dheweke wis kelas 12 arep ujian. Apa yo ora wedi yen mengko malah kena masalah. Jare wingi aku krungu adine si Vicky bolos pelajaran maneh. Hah, sing tenan. Sak kelas karo dheweke tapi kok jorake tok ya? Enjing, Sugeng enjing, Bu. Ibu absen dhisik ya. Nggih. Ahmad Vicky. Boten lebat. Loh, gak masuk mana ta? Mboten, Bu. Amanda. Ferianti. Ika Dwi. Iya, kene dhisik. Wonten apa, Bu? Ibu wis ngelake bola-bali to, kok iso nggawa paesan wae. Apa kowe ora ngerti yen kuwi peraturan sekolah? Nggih Bu, kula nyuwun ngapunten. Ora mau nyuwun ngapunten ya, peraturan kuwi ora digawe-gawe. Kowe wis kelas pungkasan. Kudune iso dadi contoh kanggo adu kelase. Saiki kowe tak aturake menyang ruang BK. Monggo ibu harap undang bapakmu. Nggih Bu. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Iya, mbok kene Ibu wis ditelepon Bu Alia. Jarene kowe go paesan maneh. Kowe wis ngerti to, Bu Alia wis kerep ngelingake. Nggih Bu. Apa kowe ana masalah sampai uji kaya ngene iki? Boten ngapunten Bu. Budaya, Vicky, adine Ria wis pelajaran maneh. Hah? Dadi loro-lorone. Ya wis, ibu apa nelfon bapakmu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pinalane, Kak. Ibu. Apa kurang ngene iki? Bocah loro kok pating go isin. Siji senengane bolos, sing siji go paesan. Arep dadi apa kowe kabeh? Ayo bis, kula nyuwun panjenengan sabar. Kula badhe ngaturi. Bu Guru, kula sampun ngandani bocah loro iki kok padha wae to, Pak. Pak, niki sampun dados tanggung jawab kita sedaya. Para karena menika butuh bimbingan. Arya, Dasma, kenapa kowe seneng go paesan? Kula Bu, kula badhe katon ayu kados kanca-kanca sanesipun. Kowe ngerti to, sekolah iki kanggo sinau, kudu kanggo duwe paesan. Vicky, apa kowe buka bolos maneh? Kula males Bu, pelajaran abot-abot. Mangkane, kowe kok beda karo kata-kata sego. Nyuwun sewu Pak, ampun dibanding-bandingake. Karenipun benten-benten. Ria kalian Vicky kedah sadar tumindakipun menika lepet lan kedah dipun ewahi. Sekolah menika sanes panggung drama, menika papan kangge minggu ilmu. Menawi wonten masalah ing griya, Pak, kula kaliyan budaya sampun siap bantu menawi panjenengan butuhaken. Nggih Bu, kula nggih bingung, matur nuwun atas bimbingane. Kula janji bakal ngawasi bocah loro iki. Kula nyuwun ngapunten Pak. Kula nggih, Pak, nyuwun ngapunten Bu. Ya wis, saiki sing penting kowe kudu sadar lan janji ora bakal baleni maneh. Yen ana masalah, kowe kudu cerita marang bapak lan ibu guru, ora usah dipendem dhewe. Pinter, kabeh wong mesti tau salah. Sing penting kowe gelem dadanane awake dhewe, dadi wong sing luwih apik. Nggih. Nggih pun Bu, kula tak mantuk riyen. Nggih Pak, monggo. Monggo Bu. Muga-muga wae bocah loro kuwi bener-bener sadar. Amin. Sekolah niki dadi omah kapindo kanggo murid-murid. Wah, jebul Ria lan Vicky wis berubah, syukur. Alhamdulillah, tapi kuwi butuh proses.